Khairul bari. Kok kesulitan bayaranku mung pas-pasan kena kanggo sandang lan pangan. Kabeh barang mas regane muda wae. Iyo dek, aku bingung mas oleh kungu metake. Tambah suwe dek, kok tambah koyo ngene. Nyambut gawe dek, ora ono turae. Gusti Among rezekine bakal ditambah, insya Allah dadi barokah. Dadi kita ojo saling ngalano, aku yuk lan rukun bakal. Tong kabeh ayo podo sing hati-hati, ojo lali nyuwun marang Kang Maha Suci.